دنيا الإيمان أياكل ما. Kalau balik gitu. Jadi bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Ahad pertama niku seperti itu. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Anda dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fi aqwata fi arba'atin napa? Ayam sawa'al lisailin. Terus tumastawa ila sama wa hiya tufan. Jadi pangeran pertama ke bumi orang dino. Ditambahin dah orang dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterus nona di bumi. Jadi di bumi urin jeda 4 hari berturut-turut, sing 2 niku jeda. Nah terus, napa jenenge Jumat paling terakhir. Niku apa gawe Nabi Adam? Niyup ruhi Nabi Adam. Rungokno ya. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke pengiran. Tapi Tibarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping, tapi dibarno. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan. Nabi Adam iku rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, godhok weteng wonten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane rontok sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane sik sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa untuk sikil wis yo tangi. Wis glegek tangi. Dak lha kok wis tangi wong nama untuk sikil mun kepengin. Ya terus wakana insan lho ajula manusa kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi ape? Umpama nyawa nganti untuk sikil, nak sikil dikethok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusa iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Lane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Srungokno niku. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nek kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno kowe nek kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kena ora kepen dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan. Umpama ke dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir ya, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi ku dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mohal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Lan Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama sali Adam. Lan nek nek kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis. Sing urip ngomong sing maksiat nangis.
Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ra engkar. Mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari bumi. Ini disebut fama bakat alaihimus sama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok Abdul Awal, adoh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dobbu wa salamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dob, buat dobbu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan pemene Kanjeng Nabi iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa, Gus. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncine pangeran, nak pangeran ngersakno kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur, Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sohrok terbuka dan tentu malu karena qadil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon yang multafah haulah berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah dan jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil hajat. Makanya termasuk mujizat kalau sampai ngaji tiba kan maro ainal isahannat nabu bisuro illah ilaika wal goma makot adullat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan aja harus ngerti unta melapor aku. Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupi. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadab wal ghazala yasyadani lakan apa? Berisal. Tapi wong saiki tidak mikirine serak gelem, pikir itu gak rasional. Sing rasional kuku sing semper iku. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir ya ndekne roh tenan nak materi awake kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali ya, itu disebut fatola alaihimul amadu mesti fakosat bulu. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atas. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan Adam wet iku lho omongi kon rene tak celuk aku. Mesti Nabi Adam ya nurut, wet ke diceluk Allah mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku stop di sini." Kenapa ya Sulaiman? Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir dan saya harus ngasih waktu mereka supaya tidak keinjak kamu dan pasukan saya. Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Terus fatabas sama tohikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, saudara, hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok, sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestinya sing soleh dia akal, sing ra soleh ra dia akal. Lu wong sing waras, jadi cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan, piye-piye. Jangan-jangan cerdas dene timbang gue.
Masyhur kan Nabi Isa aku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa at-tariq bainana wa bainahu mustar. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu di dalan dhewe aku yo duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih wa min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadah Nabi mbok kaine Nabi buta kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa kucing mesti nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, agar supir wedi jenenge nabrak. Wah, nate spirit yang awam mono kucing mulai ngerem. Ngono pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak nang wedhus, jadi terima wedhus ya enteng Gus. Nak kucing bahaya. Wah, repot. Iku lho warai iki, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita teng hadis sahih, bumi ku nangis nek wong saleh mati, mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi. Itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi, terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takut, wong setruk iso mikir. Enggak, jawabnya. Enggak bisa, apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran itu mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusa iso mikir, wong setruk, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi ketika kandhane ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Ngono ku yo kok dosen kadang ya Allah. Piye kok iso? Kok iso ngono piye? Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, pasti ini setruk lah iso mikir, edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne menu. Paham? Paham tenan to? Semari iso mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, pangeran kersane ono ya ono anggere ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono aku ya akhire melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikasakno pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akhir cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing ngene. Berarti definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ra iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Ono ya dihindari. Misale ono jelowakan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho iki mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Mulane kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya gak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum
Nanas. Yo. Jadi sing ra waras sapa ya. Enak. Cocok kandhani. Mare nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya apal, ora apal ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing apal Quran ngritis ngapal ora paham. Sing apal ngritis sing paham ora apal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Ya apal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong haram ngenyek wong. Ngelam ya ora oleh ngono kok dilem.